Kegiatan hari ini resik-resik omah, lanjut resik-resik latar. Menarik. Oke guys, kembali lagi di vlog saya hari ini gitu. Nah, iki mengke ceritane aku resik-resik omah guys yo. Iki soal jek enek nganune apa jenenge ya wis ya enek ledune ngono kuwi jikan. Dadi iki setiap hari kudu disapu ngene iki gitu. Soal iki jek enek garapan neh guys. Dadi lek arep tak pal tak ngono kuwi engko ndak reget neh mbindon gaweni gitu. Dadi wis iki disapu dhisik wae ora apa-apa, penting ben rodok kacek ledune iku lho guys, reget-reget iki ben rodok kacek dhisik. Nah, engko lek wis garapane kuwi wis biar kabeh kek engko lagi tak pel resik ngono guys. Soale iki tekele barang kuwi iki jek kaya reget-reget putih-putih ngene guys, urung kober nyusruki ya to. Urung tuku susrukane barang kuwi dadi soalé urung kober arep tuku ya to. Dadi wis sementara disaponi ngene iki dhisik. Iki nggonku iki ora nganggo keramik ngono guys ya. Iki omah jaman biyen ngono kae, dadine nganggo nganu apa jeneng kuwi tekel kumang. Dadi iki kudu keramik gitu. Tekel iki guys ya. Iki ketoke jaman biyen ki urung enek keramik sak rupe granit ngono kuwi guys. Ketoke urung enek. Dadi enake lagi tekel ngono kuwi tapi wis wajar iki omah jaman biyen dadi nganggo tekel ngono kuwi. Sampeyan lek enek rezeki iso tuku keramik yo langsung wae tak tumpangi ning dhuwure tak pasangi keramik mang guys. Wis dongakno ae yo. Nah, iki langsung wae tak sapu ngono iki kayak iki ning emper ning teras iki wis putih-putih ngono kuwi iki kudune dikoki obat apa jenenge kerak-kerak ngono kae. Gek terus dikesak apa sing kesak kasar ngono kae guys kudune kan iso ilang kumang. Oke, singkat wae iki aku langsung nyapu latar gitu. Iki dek iki wis bar tak sapu lho guys. Kayak iki meng kebeyak godhong-godhong neh ngono kuwi. Dadi iki setiap hari iki wis kudu nyapu iki soalé omahku iki ning cedhak wit cengkeh ngono guys ya to. Nah, kae wite cengkeh kae cedhak hebel kae ya wis dadine godhong sing garing-garing ngono kuwi lek kena angin ya nyebloki nyang latar kuwi. Soale iki ya akeh banget sing godhong garing-garing ngono kuwi guys. Kayak tur